Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa nazzala raddan liqaulil yahud lamma daraballahu al-masal bidzubab. Ayat innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazala lan tamurun wa nazala lan temurun apa ayat raddan krana nolak liqaulil yahudi maring omongane wong Yahudi liqaulil yahudi maring omongane wong Yahudi ring omongane wong Yahudi lama doroba ing dalem semangsane ndadekake lama doroba ing dalem semangsane ndadekake sapa Allahu Allah al masalah ing perumpamaan lek misla iku contoh ya kalau masal sae dipatah iku perumpamaan. Kayak wingi lah ayat wingi masaluhum kamasalil ladzis tauqada naro. Iku masal itu perumpamaan. Bizubab pinggir perumpamaan nganggo apa bizubab kelawan lalat. Fi qauli ing dalam dawuh Allah taala rupane dawuh wa iyaslubuhum adzubabu syai'an wa yaslubum lan lamun ngerubung artine lan lamun ngerubung ing berhala lan lamun ngerubung ing berhala asnam berhala apa adzubabu laler syai'an ing suwiji-wiji. Iki sedikit ya cerita nang ayat kuwi ayat wa yaslubum adzubab syai'an kurang luwih ngene. Allah iku nggawe lalat. Terus lalat itu ketika ngerubung mereka orang-orang penyembah berhala itu ya mereka kerepotan guru musuh laler sing cilik. Andaikan laler itu mengambil sesuatu dari dia dari orang-orang kafir itu baik makanannya ataupun apa yang menempel di tubuhnya orang kafir itu mereka juga nggak bisa apa-apa, nggak bisa mengambil kembali dari lalat itu, nggak bisa merebutnya lagi. Nah, terus ketika lalat itu menempel pada berhala-berhala yang mereka sembah, ya podo ae berhala-berhala yang mereka anggap Tuhan itu berhalanya nggak bisa apa-apa, nggak iso lapo-lapo, guru meneng tok. Nah, maka Allah memberi perumpamaan dzubab koyok barang sing sepele. Nah, tapi mereka pun kalah karo dzubab, gak iso lapo-lapo musuh dzubab iki. Gue ono cerita nih masalah dzubab sih. Lanjut mana nih sih? Saya ning suwi-suwi wal angkabut. Kalau lihat nama berapa masalah bidzubab wal angkabuti atau fin anggone bidzubabi mau terus saiki wal angkabuti lan perumpamaan apa ya angkabut iku laba-laba iku lho. Wal angkabut lan laba-laba apa basa Jawa ni kala monggo apa iku kala monggo wis laba-laba ngono ya angkabut fi qaulihi ing dalam dawuh Allah taala rupane dawuh kamasalil angkabut artine madani laba-laba atau kaya perumpamaane laba-laba ngono ya kene.
Lah omongane wong Yahudi ku iki, ma aradallahu bidzikri hadhil asya. Apa sing dikarepno Gusti Allah gawe contoh kok contoh nggur laba-laba. Terus gawe contoh kok nggur zubab laler iku maksudnya Allah kok. Oh, maksudnya apa? Kita ini mau bertarung masalah kepercayaan kok contohnya nggur sepele, nggur zubab, nggur angkabut. Kata mereka ma aradallahu bidzikri hadza ma utawi apa? Ma utawi apa iku aroda iku aroda ngarepake iku aroda ngarepake sapa Allah bidzikri hadhil asyai kelawan nutur ikilah bidzikri hadhil asyai kelawan nutur ikilah pira-pira perkara al khosisati kang asor hina. Jadi kata mereka, oh karepe Gusti Allah kok nggih contoh kok hal-hal sing sepele ngono. Terus Allah ngerot atau nolak omongan mereka itu pakai ayat ini. Innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Ya Allah tetap akan ngasih contoh lalat karena hanya dengan sekedar contoh lalat itu logika mereka wis kalah, rasional mereka wis kalah tentang masalah ketuhanan. Ya. Nyapa gawe contoh sing angel-angel sing gede ya sing lebih lebih besar daripada sekedar lalat. Wong dikai contoh lalat tok wae mereka wis kalah ya. Secara pembuktian tuh mereka sudah kalah. Jadi ono cerita siapa namanya Mbah Kanjeng Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu hidup di raja sing kaya raya yang sangat berkuasa ya, punya kemapanan yang luar biasa, jenenge Raja Namrud. Sampai-sampai dia mengaku sebagai Tuhan ya, disembah karo pengikutnya. Yes, singkat cerita satu hari Namrud itu ngipi istananya diobrak-abrik karo wong ya, istana diobrak-abrik pokok bakal hancur istana itu. Kemudian salah satu karyawan istananya Namrud iku bapake Mbah Nabi Ibrahim ya, pembuat patung, bapake Mbah Nabi Ibrahim sing bagian gawe patung. Lah terus karena ada mimpi seperti itu, terus Namrud iki bingung. Ya dia tafsirkan bahwa nanti siapapun yang lahir di hari itu, ya, siapapun yang lahir di malam itu, nanti dia akan berpotensi untuk memporak-porandakan kerajaannya. Wis akhirnya bapaknya Nabi Ibrahim mau mulih karena istrinya sedang hamil besar mau melahirkan, yaitu ibunya Mbah Nabi Ibrahim. Mbah Nabi Ibrahim sik nanggone jero kandungan mau dilahirkan malam itu. Singkat cerita di ono sing cerita malam itu ada yang rada lali ceritanya. Apa malam iku 40 hari lagi dilahirkan. Pokoknya Mbah Nabi Ibrahim itu diprediksi nanti kelahirannya ya itu nanti akan memporak-porandakan istana kerajaan kuwi mau. Akhirnya singkat cerita ibu Mbah Nabi Ibrahim mau sama suaminya tadi disuruh bersembunyi ngene hutan, kono ndelik nang hutan biar enggak ketahuan sama pengawal-pengawal istana. Nanti kalau ketahuan kamu enggak akan selamat ya, anak kita juga enggak akan selamat nanti. Maka sembunyilah. Akhirnya ndelik kemudian singkat cerita Mbah Nabi Ibrahim lahir sampai pada usia 40 tahun Mbah Nabi Ibrahim ikut dolan nanggone apa ya, mungkin saiki kuil lah, kayak mirip-mirip kuil itu, pokok tempat ibadah sing disembah nang kono patung, terus ono sajen-sajen
ono buah-buahan, apel dan lain sebagainya. Nah, terus Nabi Ibrahim itu di tengah-tengah orang sedang berdoa di hadapan patung. Nabi Ibrahim munggah ngene patung kuwi, dipanjat terus dijogok buahe. Jogok buahe ya. Terus ngomong nang ngene patung, "Lho, buah kamu tak ambil. Kamu bisa enggak ngerebut lagi dari saya?" Wah, iku wong do ketenggengen kabeh sing doa-doa di situ. Do keweden. Karena itu betapa tempat itu sangat sakral, sangat keramat dinggo ndonga wong akeh. Tapi sama Mbah Nabi Ibrahim diperlakukan seperti itu. Dijogok buahe, buah sajen. Terus sing patungnya ditantang iki lho iso njukuk balik apa ora buah sing tak jupuk iki. Nah, iku wis mulai ramai itu. Nah, enggak cukup di situ. Setelah itu Mbah Nabi Ibrahim yang gawe perkara neh ya. Jadi patung-patung itu ditugeli kabeh siraya, dihancurkan semuanya. Hingga patung terakhir iku patung sing gede, patunge patungnya Namrud. Jadi Namrud wis dibentuk patung. Tapi wonge sing urip masih ada. Tapi wis ana bentuk patungnya. Kemudian nanggone tangane patung Namrud mau dicekeli kapak. Jadi cara ngono di skenario karo Mbah Nabi Ibrahim ben koyok-koyok sing menghancurkan iku ya iki. Apa jenenge? Patung sing gedhe iki. Ngajari patung-patung sing liyane. Tuhan yang besar menghancurkan Tuhan-Tuhan yang kecil. Di skenario ngono. Tuhane do tukaran. Nah, tapi tetap kemudian ketahuan bahwa pelakunya Mbah Nabi Ibrahim. Kayaknya pernah tak sampaikan dulu kok ya. Jadi Nabi Ibrahim diceluk, terus ini kan konangan terus dipanggil Nabi Ibrahim. Ibrahim, apa maksudmu? Apa alasanmu kok melakukan ini, menghancurkan patung-patung ini semua? Terus cari Nabi Ibrahim, saya enggak melakukan ini, tapi yang melakukan sing gedhi kuwi, patung sing gedhi kuwi. Bal fa'alahum kabiruhum hadza. Kurang luwih ngono ayate, ana ayat itu. Rada lali aku. Sing nglakoni iku sing gedhe iki. Ya, bukan saya, patung sing itu kan para Tuhan berselisih terus Tuhan sing gedhe menang sing nggawa kapak. Terus merasa disepelekan dengan jawaban Mbah Nabi Ibrahim, Raja Namrud ngamuk, ya. Jare Raja Namrud, ya mosok mungkin berhala itu bisa mukul berhala yang lain. Nah, kemudian dintain karo Mbah Nabi Ibrahim. Lah ya, wong jelas apa yang sampean katakan, berhala itu enggak bisa apa-apa, enggak bisa bales lek digarai sing liyane. Lah gitu kok kamu sembah. Nah, itu malah marah lagi Raja Namrud. Akhirnya singkat cerita Raja Namrud ngongkon anak buahnya gawe tungku ya, gawe api sing gede setinggi istananya. Yaitu gawe tungku api sebesar tinggi istananya. Wis disiapi dicepai gede, api dinyalakan, kemudian Mbah Nabi Ibrahim dilebokne nanggone bara api tadi. Kemudian setelah masuk ke situ sama Allah itu didesain Mbah Nabi Ibrahim masuk ke dalam api koyok melaku nanggone pertamanan. Wis nyantai koyok wong dolan, koyok wong rekreasi. Padahal yang melihat di sekitar itu Mbah Nabi Ibrahim sedang disiksa, dimasukkan nggone api. Jadi koyok dari luar itu orang-orang yang melihat itu Mbah Nabi Ibrahim ya gerak-gerak gitu di dalam api. Kalau dicerita itu sampai kurang lebih 3 hari ada di dalam api itu. Tapi Mbah Nabi Ibrahim enggak ngerasa apa-apa. Nanggone ayat Quran dijelaske dawuh Allah ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Wahai api jadilah kamu dingin dan penyelamat bagi Ibrahim nabiku ini. Dawuh Allah. Ya tenanan api itu enggak memberi dampak sakit atau rasa panas sedikit pun kepada Mbah Nabi Ibrahim. Mbah Nabi Ibrahim secara hakikate nangkono dilakokno karo Allah dijak jalan-jalan melalui perantara malaikat Jibril. Ya, dijak mlaku-mlaku. Ketoke wong wae nang sekitar kono Mbah Nabi Ibrahim disiksa dilebokno geni. Tapi sejatinya dia sedang di antara jalan-jalan sama malaikat Jibril. Singkat cerita baru ngono bar 3 hari Mbah Nabi Ibrahim metu ya. Terus ya karena keluar dengan selamat ya, akhirnya masyarakat itu geger, wah ini bukan sembarang orang Ibrahim ini. Nah, terus ya
ada beberapa orang yang sudah mulai iman masuk Islam, sejenak setelah kejadian itu, ya, selang beberapa saat, Raja Namrud itu dileboni laler lewat irunge, ya lewat irunge terus masuk sampai ke otak, ya. Iku buwing Raja Namrud nggak bisa mengeluarkan lalat itu, sampai apa jenenge lalere umek nanggone otak, sampai kalau dicerita itu kepalanya Raja Namrud dipukuli pakai tangannya sendiri, digebuk-gebuk sirahe ben lalere kuwi metu, ya. Tuwutuki sirahe, lalere gak gelem metu sampai Raja Namrud meninggal. Kemudian setelah Raja Namrud meninggal, lalat itu keluar dari hidungnya. Nah, dihinakan kayak ngono kuwi. Raja Namrud itu sama Allah, nggur kalah karo sing jenenge laler iku mau, karo dzubab iku mau. Mangkane dawuh Allah, innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udah. Ba'udah iku ya wis jenis laler ngono, kewan cilik-cilik ngono kuwi Allah enggak malu sama sekali. Karena nyatanya hewan sekecil itu bisa mematikan orang yang mengaku-ngaku sebagai raja, sebagai Tuhan bahkan. Ya. Wes, iku ya. Jadi hujah Allah itu jelas, ya hujah Allah jelas. Allah enggak malu sama sekali untuk bikin contoh hewan sing kecil-kecil. Ya, karena dengan fakta-fakta sejarah sing koyo ngono, hewan cilik mampu mematikan orang yang mengaku sebagai Tuhan. Hewan kecil iso ngerubung berhala yang mereka tuhankan, dan berhala itu gak iso mbales apa-apa. Lah ngono-ngono iku hujah Allah ngono kuwi. Ya, dan mereka enggak bisa mengembalikan atau ngerot atau nolak hujah-hujah seperti ini. Yes. Innallaha la yastahyi, innallaha satamani Allah iku la yastahyi, ora ninggal sapa Allah. Yastahyi iku arti aslinya isin, tapi mosok Gusti Allah isin, iki jenenge mustahil bagi Allah. Allah kok duwe sifat isin, maka dimaknani makna yang lain, ditakwil ngene iki jenenge. Dadi la yastahyi, ora ninggal sapa Allah. Apa jenenge maknane isin aslinya diganti ninggal. Iki jenenge ditakwil, dicarikan makna yang lain yang sekiranya tidak membahayakan terhadap akidah, ya, akidah. Karena begitu dimaknai Allah kok isin, wah iku engko yo balik neh mau Allah padha karo makhluk malian. Ora ninggal sapa Allah ayat riba ing yen to ndadekake sapa Allah. Yang yen to ndadekake sapa Allah ayat ja'alu tegese ndadekake sapa Allah. Masalan ing endi-endi contoh. Masalan ing endi-endi contoh. Lafat masalan iku maf'ulun maf'ul awalun kang awal. Lafat masalan iku maf'ul awal dari lafat apa jenenge? Yadrib, dari lafaz yadrib. Terus ma ing endi-endine perkara, ma ing endi-endine perkara. Lafaz ma iku nakira mausufa, utawi ma iku nakira mausufa. Ma nakira mausufa. Jenise ma iku akeh macam-macam. Salah sijine iki ma nakira mausufa. Iku ma nakira mausufa. Nakira mausufa iku sing disifati. Disifati nganggo apa? Bima kelawan lafaz. Ba'daha kang ana ing dalem sakwise manakira. Ba'daha kang ana ing dalem sakwise manakira. Dadi lafat ma iku sifate nakira terus disifati karo lafat sing sakwise yaiku ba'udah. Ba'udah fama fauqaha. Nah iku sing jelaske manakira iku ba'udah iku. Bima kelawan lafat ba'daha kang ana ing dalem sakwise manakira. Nah, lafat ma iku mau selain nakira mausufah iku dijelaskan nih. Lafat ma iku maf'ulun dadi maf'ul sanin kang kaping pindho. Dadi ma iku jadi maf'ul yang kedua. Maf'ul pertama masalan, maf'ul kedua ma. Ayya masalin, ayya masalin. Dadi sing pertama ay disukun, sing kedua ditasdid terus di fathah. Ayya masalin. Tegese endi-endine apa jenenge? Perumpamaan. Tegese endi-endine perumpamaan kana kang tinemu apa ayya masal, kana kang tinemu apa ayya masal. Nah iku bahas lafat iki wis rungokne wae lah, muga paham bahas lafat iki. Sik bahas lafat neh iki. Lafat ma iku mau zaidatun utawa iku ma zaidah, ma tambahan, ya ma tambahan. Tujuane zaidah iku apa? Li ta'kidil khissati, krana ngukuhake
ngasorake atau krana ngukuhake asor. Krana ngukuhake asor untuk menguatkan betapa hinanya perkara yang dibuat contoh sama Allah. Litakidil khissa. Krana ngukuhake asor. Sangat hina wong guru sekedar laler, sekedar baudoh. Baudoh iku gampangnya apa ya? Nyamuk. Pokoke hewan-hewan sing cilik-cilik sing miber-miber ngono kuwi. Nah, iku baudoh itu. Begitu remeh tapi dienggo contoh karo Allah, terus dienggo hujah untuk mengalahkan pikiran-pikiran orang kafir itu. Fama ba'daha, fama mongko utawi lafat. Fama mongko utawi lafat ba'daha kang ana ing dalem sakwise manakira. Ba'daha kang ana ing dalem sakwise manakira. Lah lek ma iku mau mazaida ora dadi maf'ul sani, maka fama ba'daha iku al maf'ul dadi maf'ul asani kang kaping pindho. Maka nanti lafat yang jatuh setelah ma iku mau atau iya lafat yang jatuh setelah ma iku jadi maf'ul sing kedua. Masalah ma terus ba'udotan ing ba'udo ing nyamuk. Atau lek iki enggak jadi maf'ul sani ba'udoh itu berarti ya dijadikan badal dari ma. Ya siki bahas lafat wis anggere dirungokne wis muga paham. Ba'udotan rupane nyamuk. Di mana ni loro kena rupane nyamuk kena ing nyamuk kena wis dimaknani rupane ae. Rupane nyamuk. Lafat nyamuk iku mufradul ba'udi. Lafat ba'udah iku mufradul ba'udi bentuk mufrati lafat ba'ud. Bentuk mufrati lafat ba'ud. Dadi lek jamak iku lek jamak iku ba'ud, lek mufrad ba'udah. Dadi lek mufrad tambahi tak marbutah iku ba'udah. Lek jamak iku ba'ud. Ya, ini ada keterangan lagi tentang ba'udah ini sih, tak waca sih. Tentang ba'udah ciptaan Allah ya. Jadi penemu-penemu sing sekarang itu menyatakan dari hasil penelitiannya bahwa nyamuk itu punya 100 mata. Bayangke ba'udah nyamuk sakmono cilike duwe 100 mata. Terus neh punya 48 gigi. Wis ruwet iku barang cilik ternyata sik duwe komponen nih. Iku betapa luar biasanya ciptaan Allah. Ini penemuan dari ilmuwan ya. Di catatan saya ini. Penemuan dari ilmuwan. Ini keterangan dari guru saya ini. Keterangan dari guru saya. Ya, terus mana nyamuk itu punya bius ya. Nyamuk itu duwe bius, buktine apa? Lek nyamuk iku gigit kita itu enggak langsung sakit. Lek nyamuk iku nyucuk ya, mbok nyucuk mbok gigit iku lek ngarani kalian. Iku nang kulit iku enggak langsung sakit. Tapi kita kerasa sakit itu pas wis getine kesedot, darah kita kesedot terus wetenge wis ketok rada gedhi, wis ana isine getih pisan. Ya itu berarti kan di ujungnya itu ana biuse. Kita kerasa sakit itu sebetulnya cara ilmuwan itu ketika biusnya sudah habis. Jadi sepersekian detik atau mungkin sesekian detik itu kita nggak kerasa kalau ada nyamuk yang gigit. Karena di ujung cucuke iku ana biuse. Ya iku lho, iku rumite nyamuk kaya ngono kuwi. Nah, engko sik maneh nyamuk iku sik duwe kutune. Ya, kutu nyamuk. Nyamuk wis cuwilik sik duwe kutu. Nyamuk kutu niku cilike kaya apa malah. Nah, kalau kita manusia iki ya, para santri iki lek duwe kutu kan kutune sik ketok. Kutu rambut golek tumo, golek linsa kan sik ketok. Lagi nyamuk kutune spiro. Kecilnya luar biasa. Nah, itu loh itu apa namanya
Allah ngasih lemparan contoh yang sederhana tapi dengan struktur yang sangat rumit, yang sangat luar biasa. Iku ba'udah. Makanya Allah dawuh iku berarti kita baca ayat ini ya pede sekali. Innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udah. Belas enggak izin Allah ngasih contoh cuma sekedar ba'udah, cuma sekedar nyamuk. Padahal ini masalah vital, masalah krusial, masalah keimanan. Fama fauqaha wa huwa ba'udah, terus ba'udah mufradul ba'ud. Lafaz ba'udah iku mau apa jenenge mufrad, lek jamak ba'ud. Wa huwa utawi ba'ud iku sigorul buki, cilike mrutu. Cilike mrutu. Wis mrutu wis pokok kewan cilik-cilik sing mirip nyamuk sing miber sing cilik. Iku cilike mrutu. Fama fauqaha, fama nuli perkara fauqaha kang ana ngisore ba'udah. Bahkan sesuatu yang lebih kecil lagi, lebih hina lagi dari ba'udah. Sik. Fauqaha sik. Ayat akbaru tafsir ayat akbar. Ayat akbaru tegese luwih gedhe. Ayat akbaru tegese luwih gedhe minha saking ba'udah. Minha saking ba'udah. Ayla ayat seruku tegese ora ninggal sapa Allah. Tegese ora ninggal sapa Allah bayanahu ing jelasake masal. Bayanahu ing jelasake masal. 5 krana perkara. 5 krana perkara fihi kang iku ing dalem minal hukmi nyatane hukum. Minal hukmi nyatane hukum. Allah ngasih contoh ba'udah ya. Atau sing lebih gede misalnya apa angkabut ya, laba-laba itu enggak izin Allah. Tidak malu sama sekali. Lah iki kok fa'ammal ladzina amanu, wong iku terpecah jadi dua. Fa'ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Terus sing wong siji ne wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Oh karepe Gusti Allah kok gawe contoh niku wong kafir. Lah wong sing iman niku ya wis manut iman karena percaya ngene Gusti Allah. Fa ammal ladzina amanu fa ammal ladzina mongko anapun utahi wong akeh. Mongko anapun utahi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Amanu kang padha iman sapa alladzina. Iku faya'lamuna mongko ngerti sapa alladzina. Mongko ngerti sapa alladzina annahu ngerti annahu ing sak temene masal. El masalah tegese masal perumpamaan ya. Iku al haqqu kang hak. Iku al haqqu kang hak perkara kang hak. Asabitu kang tetep al-waqi'u kang tumiba. Al-waqi'u kang tumiba mauqi'ahu ing dalem panggonane masal. Mauqi'ahu ing dalem panggonane masal. Mir rabbihim saking pangerane alladzina amanu. Mir rabbihim saking pangerane alladzina amanu. Iku wong iman. Jadi wis dadi wong sing apik ngono kuwi ya manut. Ya, manut nggone Gusti Allah, manut nggone Kanjeng Nabi. Ya. Nggone guru ya ngono, yang terdekat dengan kalian untuk mencapai Kanjeng Nabi, untuk mencapai Allah kan guru-guru kalian. Ya. Manut karo gurune ya, aja mbantah ya. Diomongi enggak sesuai dengan perkembangan zaman. Oh, terlalu kolot. Lalu iku kakean protes ngono wis ora kasil wong-wong ngono kuwi ya. Nah, kita punya nalar yang kritis itu jangan kita arahkan untuk guru kita. Ya lek karo guru iku sing manut, sing takdim, sing hormat, nanti barokahnya keluar ya. Pikiran kritis kita itu arahkan ke ilmu, untuk berdiskusi, untuk syawir dengan teman, untuk takror dengan teman. Dan nanti munculkan pikiran-pikiran yang kritis. Kalau mau menanyakan tentang keterangan ke guru ya boleh juga, bukan berarti kok guru nggak membuka pertanyaan, nggak, tetap boleh, cuma sampaikan dengan cara-cara yang baik, ya, sampaikan dengan cara-cara yang baik. Ya, ojo niru budaya-budaya sing elek, itu kemarin sempat viral itu ada demo itu. Ini nanggone kampus tapi nanggone kampus ada ono mahasiswa demo dosene bu rektore lali aku.
Wis masalah kebijakan. Makane krono ngono-ngono ki makane barokah sing paling gedhe ki nang pondok. Karena di pondok kita ditakdib, diajar, ditarbiyah, diulang. Diajarkan untuk ya wis mau mengedepankan akhlak. Ya. Akhlak itu diutamakan. Ya, sak dhuwur-dhuwure ilmune santri, tapi kayak karo gurune kok ora diunggah-ungguh ya. Petedang ra sopan santun, ra hormat. Iku ya wis enggak kasil. Barokahnya enggak keluar. Iku cara teorine ngono. Teori umumnya seperti itu. Nah nanti kalau dengan guru itu saya pernah dengar satu keterangannya yang bagus sekali. Jadi dari seorang Gus juga masih muda juga beliau. Dengan guru atau dengan kiai ku ono istilah hormat, ono istilah taat. Ono istilah hormat, ono istilah taat. Nanti silakan dipetani diri kalian masing-masing. Kalian ini masuk ke kategori taat atau ke kategori hormat. Dua-duanya sama-sama bagus. Tapi yang lebih bagus ini yang hormat. Hormat lebih bagus daripada taat. Nah, tak kasih gambaran. Misal ono sampah ngarep dalam, di depan dalam, di teras dalam itu. Terus kalian tak mintai tolong, "Dok, tolong sampah itu disapu, dimasukkan ke tempat sampah." Terus kalian lakukan. Iku jenenge taat. Kalian menjalankan perintah dari saya. Iku taat, apik. Tapi sing luwih apik ya, aku meneng ae ra muni apa-apa, ya sampah itu kalian ambil, terus kalian masukkan ke tempat sampah. Lah iku jenenge hormat. Lah ngono kuwi lebih tinggi, hormat ngono lebih tinggi derajate daripada taat. Kadang santri iku upamane santri saiki rada angel diceritani barokah ini rada angel. Krana ora ketok barokah. Barokah ketok engko lek beberapa tahun kemudian ya, entah 10 tahun atau 20 tahun kemudian baru kerasa nanti. Atau bahkan luwih suwene. Tapi yakin barokah iku ono. Kudu yakin, santri kudu yakin ngono kuwi. Sama ya. Kita dulu selama mondok ya wis ngono kuwi, nang nggone guru itu takdimnya luar biasa. Dikon A yo A, dikon B yo B. Ya. Ora kakean bantah. Wis tak critakno bolak-balik kok contone Mbah Hasyim itu kalau beliau selama mondok Mbah Khalil itu ya dalam tanda kutip ngajine jarang. Guru sama Mbah Khalil itu disuruh untuk ngopeni ingon-ingonan. Terus pernah satu saat itu mohon maaf dikon goleki cincin istrinya yang masuk ke dalam jumbleng nggone apa saiki cara saiki sapiteng iku dicemplungi karo Mbah Hasyim dikuras sapitenge untuk goleki cincin istrinya atau bunyainya tadi. Istrinya saya Khana Khalil itu. Lu sampai kaya ngono kuwi ya. Hormate kaya ngono kuwi. Mbah Hasyim baru nikah ya, baru punya anak. Masih kecil, ibarat bayi ku sik merah sian. Terus didhawuhi Syekhona Khalil dikon rawuh, dikon sowan, dikon mara nang gone omahe, nang gone dalan. Padahal jaraknya jauh ya. Jaraknya jauh dari Mbah Hasyim saat itu terus gone Mbah Khalil ku jauh jaraknya. Tapi beliau itu berangkat. Padahal ya diajak sak bojone sak anake, padahal ya bayine sak abang. Lho betapa tingkat ketaatan Mbah Hasyim nggone Syekhona Khalil itu luar biasa. Lah ngono-ngono iku lho wis mulai jarang saiki. Ngono-ngono iku mulai jarang saiki. Santri saiki kakean mikir. Ya. Kakean mikir, takdime kurang, ya. Taate kurang apa maneh hormate. Ya, khidmahe ya kurang. Ora koyo wong biyen, pokoke ora koyo santri-santri zaman biyen. Makane biyen niku wis cara keramat itu ya keramat tenanan kiai-kiai itu, kiai-kiai dulu itu. Yes, ini gue metani. Ya enggak untuk kalian, untuk diri saya juga, untuk berbenah. Wis podo-podo dandani awak ngaji iki enggak melulu saya nuturi kalian ndak. Ya wis aku ya ngoco barang ini. Oh, diri saya masih banyak kurangnya ternyata kalau dibanding dengan mbah yai sepuh zaman dahulu.
Wis, iku tentang iman ngono kuwi ya. Saya pas jam piro iki? Jadi bisa selanjutnya dawan ceritanya. Fa amal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu mir rabbihim. Kaya wong lek iman niku ya wis angger manut iku hak, iku nyoto hak bener teko Allah. Suwali wa amal ladzina kafaru wa amal ladzina anapun utahe wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina wong kafir iku fayakuluna mongko ngucap sapa alladzina kafaru do muni ngene ing ucapan madza aradallahu bihadza masalah ma utawi apa iku dza suwi-wiji aroda piye to lek maknane iki ikuda ya wis ngono ikuda suwi-wiji aroda kang ngarepake sapa Allahu Allah bihadza kelawan ikilah perumpamaan apane masalan perumpamaane lafat masalan iku tamyizun dadi tamyiz takmim itu apane iku jenenge tamyiz ai bihadzal masali tegese kelawan ikilah perumpamaan wa mau tawi lafat ma iki bahas lafat yo madza iku mau madza aradallah madza mau tawi ma iku istifhammu ingkarin istifham ingkar kalimat tanya tapi sing orientasinya ingkar madza aradallah opo sing karepe Allah ngono kuwi nah ngene iku jenenge ingkar yang disodorkan kalimat tanya tapi maksudnya itu ingkar ya cara bahasane saiki ku ngentai itu loh tapi bentuknya bentuk kalimat tanya. Apa sih maksudnya itu? Ya kan bentuk kalimat tanya. Iku jenenge istifham ingkar ngono. Ma iku mau mubtadaun tur iku dadi mubtada. Ma iku. Wa da utawidda lafadz da bi makna alladzi kelawan nganggo maknane lafadz alladzi kelawan nganggo maknane lafadz alladzi bisillatihi kelawan silai alladzi silahi yo aroda iku mau silai da iku khabaruhu dadi khabare mubtada atau dadi khabare ma ya kan dadi khabare ma atau dadi khabare mubtada dadi ma mubtada terus da khabare wis ayyu faidatin tegese utawi endi-endine faedah ayyu faidatin tegese utawi endi-endine faedah iku fihi ing dalem hadal masal Qala dawu sapa Allah taala fi jawabim ing dalem jawabi sapa iku mau Allah ya karim alladzina kafaru ing dalem jawabi alladzina kafaru yudillu bi katsira wa yahdi bihi katsira wa may yudillu bi illal fasikin yudillu nyasarake sapa Allah bihi kelawan hadal masal ai bi hadal masal iki tegese kelawan hadal masal perumpamaan ba'udah iku mau nyasarake kasiron ing wong akeh anil haqi saking kebenaran likufrihim krana kafire kasiron bihi kelawan hadal masal wa yahdilan nuduhake sapa Allah suwalike wa yahdilan nuduhake sapa Allah bihi kelawan hadal masal kasiron ing wong akeh sing kafir ya akeh ya sing iman ya akeh iku jenenge yudillu bi katsira wa yahdi bihi katsira sing percaya sapa minal mukminin nyatane pira-pira wong mukmin sing percaya wong mukmin niku ditasdikihim krana oleh benerake mukminin bihi kelawan hadal masal wa ma yudillu lan ora nyasarake sapa Allah bihi kelawan hadal masal illal fasiqina kejaba ing pira-pira wong fasik al kharijina pira-pira kang metu anto atihi saking taat ing Allah
saking taat ing Allah. Lahum fasiku piye alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusala yusiduna fil ard ulaika humul khasirun. Wis. Ku ayat iku pertemuan berikutnya. Alladzina yanquduna ahdallahi wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.